Mriki ajeng nglablek kowe. oh masangi blabak Nglablek. nglabrak kula. Heeh. Nek Kalto Malmo Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulma Gati iki cinga-cingane Ngastina. Apa Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak kletak cilamu tak geluak dadamu jebol. rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ora tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok entuk mendelik mripate. Sing dadi nyatane. Oke. Sampeyan iki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe selawe tahun. Celo, drame iki celo wae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, kene iso celo, nek ora iso celo ndase ngututuk dlam. Iki ngeplak wis lara cates-cates. Nah, modal. Cok cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kalah-kalah kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu lho. Aku kula selawe sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngecek. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampeyan. Ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikamplok lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Tak kira apa ya? Kok lenyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititui jleng. Rapas. Anjir dititui jleng. Kenal apa le? Haji kelal. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malah mikir. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nuthuk nganggo uli. Wah, ngeten. Oh, Superman. Tutu. Uli. Dengkulmu melocot. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko. Adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Lho Dulma Gati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo.
Tak celenggalake. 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 Celenggalak monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Lah kok monggo? Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake. Betul. Cengal kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gede banget tutuk ceng kula jling, kula kelekalan. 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 Aduh, Bubuk. dudu. Kelekalan, Kelekaran. kelekalan. Ha terus Kalah, Man. mundur. Mundul. Wis cetha nek kuwi dadak nggawe mundur. Asem Nek cara aku isin. perkarane Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul wakat temu-temu skala kalau Petruk kan dadak ijen lah madang tenan. Mriki ajeng Ngelablak kowe. oh masangi blabak Ngelablak. nglabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulma Gati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ora tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan iki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe selawi tahun. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dlam. Iki ngeplak wis lara cates-cates. Nah, modal ya, nyamburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kula ora apa-apa. Pamit tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Go gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tanggung ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Ciga cilamu. Nyo. Derek. Dian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh.